Panjenengane wus ora ana kene. Panglimbang 5 menit tirakatan Paskah Setu Legi tanggal 4 April taun 2026. Kapethik saka Injil Matius bab 28 ayat 1 tekan ayat 10. Budaya Jawa ngleluri adat ziarah kubur. Ing kono, wong padha teka menyang sariyane warga brayat kang wis sumare, resik makam, nyawur kembang telon, sarta nyumet dupa utawa lilin sinambi umbul donga kanggo katentremane kang wis sumare. Nadyan kayakini arwah ora ana kono, ananging sisa-sisa raga, mbuh balung, mbuh rambut isih kapendhem ing ngisor maesan kono. Aku dhewe lumrah nambahi pakulinan kanthi ngunjukake atur panuwun marang Gusti wit kabecikan warga brayat kang wis sumare sarta nyuwun kekuatan amrih bisa nerusake kabecikan-kabecikan kang kawarisake. Nanging menawa panjenengan pandemen PLM nganakake ziarah kubur ing Taman Makam Suci Yerusalem, ora kira panjenengan nemokake raga dalem Gusti Yesus sebab panjenengane wis wungu saka seda sak jiwa raga dalem. Prakara iki kaelingake dening tulisan ing lawang makam, panjenengane wis ora ana kene. Waosan dina iki mbabar kekeran agung lan utama kayakinan Katolik ing Cecala. Panjenengane wis ora ana kene. Panjenengane wis ora ana makam amarga wis wungu saka sida lan kundur menyang alam kasuwargan nyawiji marang Allah Yang Rama. Tanpa kekeran iki ora ana kekristenan lan kekatolikan. Tanpa kekeran iki pasaman suci nggedabrus anggone padha ngayati urip dadi wong Katolik. Dadi wong dalem Gusti mbuktekake menawa panjenengane temen-temen Allah. Allah kang nguwasani urip. Ora ana wong kang saguh njabut nyawa dalem kaya kang kawecakake sadurunge seda biyen. Bongkaren padalaman suci iki lan jroning 3 dina bakal ndak edekake maneh. Padalaman suci kang kekersakake ora ana liya ya raga dalem Gusti piyambak. Wong dalem Gusti uga dadi janggaling pangarep-arep mring kamulyan langgeng bareng sang wunguning badan. Sapa kang asrah percaya marang panjenengane nindakake dawuh lan patuladan dalem sarta ngayati pakon tresna tinresnan sadawaning urip tembe rikala pati nemai dheweke bakal katangekake sarta kakeparingake nyawiji Gusti kang disiki wungu saka sida ing urip mulya langgeng. Ing kono anane amung urip ayem lan tentrem, jalaran ora ana cerah lan bubrah, ora ana kang gumunggung kumalungkung, sarta ora ana kang kaasorake. Ora ana mban cindhe lan mban siladan. Paribasan panasing sengenge wis ora semlet maneh, sarta ademing wengi ora gawe ndrodhok ing awak. Kabeh antuk katresnan saka Allah kanthi padha lan rata. Wong dalem Gusti uga nyemangati para pendherek dalem kanggo saguh nyangga sakeh panandhang minangka pendherek dalem Gusti kalebu panandhang kang banget ing gegirisi. Tumrap pendherek dalem Gusti panandhang dadi sawijining pandadaran kanggo ginayuhe urip mulya. Mula saka iku ora samestine para pendherek dalem Gusti nglokro lan glulu rikala ketiban lan klelep jroning panandhang. Gage enggal tangi, gage enggal ngadeg, sebab Gusti wis nuladakake lan disiki wungu saka pati, ngadeg nyawur warta gambira sarta jumangkah tumuju kamulyan langgeng. Para tresna PLM kinasih, Gusti wis wungu saka seda. Haleluya. Binuka lawang-lawang kamulyan kanggo wong-wong kang padha percaya. Muga pahargyan wungu dalem iki negakake lan nuwuhake pangarep-arep sapa wae kang ketuk saiki isih kapendhem ing kasangsaran lan kelangan pandandang pangarep-arep.
Muga wungu dalem Gusti tansaya nambahi greget lan sengkut kita kabeh jroning ngayati dawuh dalem minangka padhang lan uyahing masyarakat. Sugeng riyadi Paskah taun 2026 berkah dalem. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalam Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci, kados mula buka sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.